Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhtar sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ali baitihi. Susan ila abaina wa ummatina wa ajdatina wa jaddatina wa masyayikhina masyayikhina. Wa khususan ila Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahu wa nawwara diriha. Wa khususan ila Syekh Nawawi bin Umar Al-Bantani Al-Jawi sayyulillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu ta'ala bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal haditsus tsani. Meneruskan apa yang kita baca kemarin ya. Kemarin itu kan baru satu hadis, kita masuk ke hadis berikutnya. Kalau tak nyun sewu ngangge kacamata. Soale wis plus ternyata nggih. Ini plus iki berarti pun tambah umure ngoten ya. Bismillahirrahmanirrahim. Al hadits tsani utawi iki ku hadis kang kaping pindho ajaza wis paring ijazani ing ingsun sapa bihi kelawan al hadits tsani. Sapa al-allamu as-sayyidu Ahmad Al-Mursifi, Alama Sayyid Ahmad Al-Mursifi Al-Misri kang bangsa Mesir. Nek jenengan mboten Al-Misri nggih. Al-Indonesi kang bangsa Indonesia. Ya. Nek luwe skupnya lebih kecil lagi berarti Wonopringgoni bahasa Arab napa? Al-Wonopringgoni. Tapi ning Arab iki mboten nanten ngo nggih. Nganggene nun kali jim al-Wonoprinjoni. Badain dalam sawise an ajaza ing yento badain dalam sawise an yento ajaza bareng ijazani ing ingsun bi kelawan hadis sapa as-sayyidu Abdul Wahhab sapa as-sayyidu Abdul Wahhab ibnu Ahmada Farohat niki jenenge wong ya Asy-Syafi'i kang bangsa madzhab Syafi'i. An masyayikhi saking bira-bira gurune Abdul Wahhab bin Ahmad Farohat Asy-Syafi'i musalsalan hale rupa hadis musalsal. Bil awwaliyati kang bangsa musalsal bil awwaliyah. Jadi hadis yang kedua ini disampaikan oleh Syekh Nawawi Al-Bantani Al-Jawi adalah hadis yang beliau dapatkan ijazahnya dari Alama Sayyid Ahmad Al-Mursifi Al-Misri. Dari siapa? Dari Sayyid atau setelah Syekh Nawawi juga mendapatkan ijazah dari Sayyid Abdul Wahhab bin Ahmad Farohat Asy-Syafi'i dari guru-gurunya, di mana hadis ini adalah hadis musalsal bil awwaliyah. Maksudnya hadis musalsal bil awwaliyah itu apa? Hadis musalsal bil awwaliyah itu adalah hadis yang cara periwayatannya dari mulai perawi pertama sampai dengan perawi terakhir itu sama. Ya, misalnya wonten al-musalsal bil mahabbah. Jadi dulu Kanjeng Nabi ketika menyampaikan hadis donga nggih. Donga sing badane kula panjenengan yang kita baca setiap ba'da salat itu Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik, itu kan hadis. Ya, jadi satu ketika Kanjeng Nabi SAW itu dawuh kepada salah seorang sahabatnya. Ketika dawuh beliau mengatakan ana uhibbuk faqra dubura kulli sholatin Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Lah itu cara periwayatannya dari mulai Abdullah bin Mas'ud sampai dengan ulama-ulama kini itu sama. Selalu didahului dengan kata-kata ana uhibbuk faqra dubura kulli sholatin Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik.
Jadi tingkah Rasulullah menyampaikan hadis itu diikuti oleh para sahabat. Ini yang disebut dengan hadis musalsal. Nah, musalsal ini macam-macam. Ada musalsal bil awwaliyah, ada musalsal bil mahabbah, ada musalsal bil tasbik. Jadi ketika Rasulullah SAW menjelaskan tentang bagaimana membuatkan tamsil ya atau perumpamaan, ya ada musalsal bil isyarah itu kan, memberikan perumpamaan tentang posisi orang yang menjadi kafil atau bapak asuh daripada anak yatim itu dengan isyarah. Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah. Saya itu nanti di surga bersama dengan orang yang menjadi bapak asuh anak yatim itu seperti ini. Ini artinya menunjukkan kedekatan. Itu diriwayatkan selalu seperti itu. Nah, kalau musalsal bil awaliyah itu berarti ketika Rasulullah menyampaikan hadis kepada sahabat ini, itu hadis yang pertama diterima adalah hadis yang nanti akan disebutkan. Syekh Nawawi Banten ketika menerima dari Syekh Abdul Wahab bin Ahmad Farhat As-Safi'i itu juga demikian. Beliau mendapatkan ijazah dari Allamah Sayyid Ahmad Al-Mursifi Al-Misri juga demikian. Makanya kemudian disebut dengan musalsal bil awwaliyah. Jadi cara penyampaian hadisnya yang sama dari awal sampai akhir itu disebut dengan hadis musalsal. Nggih, pun niku mawon mboten usah didawak-dawak nggih. Niki urusane ulumul hadis soalnya nggih. Pun musalsalan hale rupa hadis musalsal bil awwaliyah kelawan bangsa awwaliyah ila Abdullah bin Amr bin Al-Asi maring Abdullah bin Amr bin As anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu stuhune Kanjeng Nabi ku kala wis dawuh sapa Kanjeng Nabi. Jadi hadis musalsal ini sampai kepada sahabat yang namanya Abdullah bin Amr bin As. Jadi ada sahabat-sahabat yang dekat dengan Rasul seperti kemarin sudah saya sampaikan, itu kemudian dikenal dengan al-abadilah al-arba'ah. Sahabat sing jenenge Abdullah. Ono Abdullah bin Umar, ono Abdullah bin Amr bin As, ono Abdullah bin Mas'ud, ono Abdullah bin Abbas. Papat niki dikenal dengan istilah al-abadilah al-arba'ah. Salah satunya adalah Abdullah bin Amr bin As. Lah Kanjeng Nabi dawuh napa? Rasulullah apa yang disabdakan? Ar-rahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala. Irhamu man fil ardi yarhamukum. Wa fi riwayatin yarhamkum. Ada dua cara baca. Wonten sing maca yarhamukum, ana sing maca yarhamkum. Nggih. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samai. Ar-rahibuna utawi bira-bira wong kang padha welas. Nggih. Iku yarhamu bakal melasi hum ing ar-rahimun sapa ar-rahmanu zat kang maha welas. Sinten zat kang maha melas? Allah taala. Jadi ini perintah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kepada kita semua supaya kita ini mempunyai sifat yang welas. Welas itu berarti penuh dengan kasih sayang. Ini saniki bahasane niku dadi wong iki sing ramah. Ojo diwalik dadi wong sing gampang nesunan sehingga menjadi marah. Islam niku agama sing ramah, bukan agama yang marah. Mengajarkan kasih sayang, mengajarkan kasih sayang. Jadi ono wong kalau misalnya ada orang kok bersikap ramah kepada makhluk lainnya, maka Allah akan juga memberikan rahmat atau memberikan belas kasihan kepada dia. Irhamu podo melaso sapa sira kabeh man ing wong fil ardi kang tetep ing dalam bumi, yarhamukum mongko melasi kum ing sira kabeh sapa man makhluk fis samai ing dalem langit. Diberbuat belas kasihanlah kalian semua kepada setiap makhluk yang ada di bumi
maka Allah akan atau maka makhluk yang ada di langit juga akan berbelas kasihan kepada kita. Jadi ini bahasane man. Man ini berarti umum. Makhluk Allah itu mboten ming menung. Hayawan ini ya makhluk Allah Ta'ala. Sampai wingi sing diceritakne niku to. Sampai ono hayawan sing gak dikenal jenenge. Jadi diidentifikasi susah. Akhirnya terus kemudian para ahli membuat nama serangga. Serangga ini umum toh. Ono kepik, ono napa malih? Sakene niku. Iki makhluke Allah kabeh. Pokoknya sing saliyane Allah jenenge makhluke Allah. Dan bagaimana dengan Al-Qur'an? Al-Qur'an itu bukan makhluk Allah karena itu adalah firman. Tapi nek Al-Qur'an sing dicetak niki makhluke Allah Ta'ala. Wong digawe Menara Kudus misalnya. Dicetak kali Toha Putra, dicetak kali ini Pekalongan apa Asko misalnya ngoten nggih. Tapi niki mboten sponsor lho niki. Spontanitas mawon mboten enten sponsor. Paham gini gitu. Jadi nek niku makhluk, sing dicetak iki makhluk. Jenenge mushaf. Dan niki sing kudu diciteni. Jenengan sesuk nek mantu, jenengan kalau kemudian mantu apa menikahkan putrinya, menikahkan anak perempuannya, ini harus hati-hati. Ketika akdun nikah itu jangan sampai kemudian kita mengatakan saya menikahkan anak saya dengan Al-Qur'an. Sebab kalau terucap saya menikahkan anak saya dengan Al-Qur'an, maka yang dimasukkan adalah mengajarkan Al-Qur'annya. Niku mengki angel anake jenengan kon ngajari Quran 30 juz. Gitu. Lah terus bagaimana caranya? Ditambahi dengan mushaf Al-Qur'an. Kalau mushafnya itu yang dicetak itu. Paham gini gini. Ini urusan hukum nih. Jadi hati-hati. Padahal sekarang ini kalau ada orang menikah itu maharnya cok aneh-aneh. Nganggo duitnya nganggo tahun. Maharnya biro? Orang 20. Wah niki bahasa Arabnya mumet. Gini Pak? Nggih. Mula kula nate nek ana wong takon, lha kula mengki maharing kan sing gampang wis sing gampang. Wis ngono di karo tanggal. Jadi tanggal 22 bulan 6 tahun 2020. Niku nek dirupiahkan menjadi berapa? Nah, niki nek bahasa Arab ki angel toh. 2.200.000. Ah, gitu, angel. Wis rasane aneh, mahari gampang. Mushaf Al-Qur'an kali seperangkat alat sholat. Tapi ojo sampai mahar musola Darul Faizin sa imami nggih. Kasus niku. Niku mengke kasus niku ono mahar kok musola Darul Faizin dikontrake. Ngoten nggih. Jadi niku kudu ngati-ngati niki. Jenengan ini kan calon wali-wali nikah toh. Jadi ketika kalau menikahkan putranya dipenging. Ojo nganggo mahar sing aneh-aneh. Nek misale mahar kok mushaf Al-Qur'an nanti dicetake. Dalam waktu akad itu disampaikan maharnya dengan mushaf Al-Qur'an. Zawwastuka wa ankahtuka mahtubataka. Ngoten misale to. Jenengan sudah pengalaman to nikah ke to? Nggih sing pengalaman, sing Mas Baru lho sik cuwilik ngono. Mahtubataka. Ngoten misale nggih. Terus bil mahri. Nah niki ini bimahril Quran mungkin ngajar ke Quran. Tapi nek bimahri mushafil Quran maka sing dimaksud adalah mushaf Al-Qur'an sing dicetak niku. Umumnya wong Indonesia niku ta. Bimahri mushafil Qur'ani wa adawati sholati halan. Nah, nembe dijawab. Qabiltu tazwijaha wa nikahaha li nafsi bil mahri napa? Mazkur. Padahal ning fikih mboten enten mahar mazkur niku. Teng fikih itu enten mahar musamma sama mahar misil. Makanya ketika saya dulu nikah itu ketika jawabi kula ngomong qabiltu tazwijaha wa nikahaha li nafsi bil mahril musamma. Bar niku ditakoni kiai. Lah kok sampean ora nganggo mahar mazkur? Lah tenggene kita fikih, di dalam kita fikih enggak ada mahar mazkur, kok adanya mahar musamma sama mahar misil. Tapi niku istilah, kalau itu tidak berpengaruh. Niku kan ming gaya-gayaan mawon dhisik zaman kula sik anyar-anyaran lulus pondok ngoten to, dadi mantune kiai, akhirnya kan kula gaya-gayanan.
Ya yel-yelan kali bapak. Jadi bapak mertua maksud kula. Oh saya itu ketika nikah dulu dites Pak. Ditesnya itu tidak hanya jawab, tapi suruh nulis. Coba nanti kalau saya got ijabnya saya seperti ini, kamu kabulnya kayak apa? Itu saya suruh nulis itu. Baru kalau tulis suruh dibaca. Ya wis bener. Tapi ya itu tadi ada pertanyaan. Kok orang mazkur itu terus ganti musamma gimana? Di dalam fikih itu enggak ada yang namanya mahar mazkur. Onone mahar musamma. Mahar musamma maksudnya apa? Mahar sing disebutke jenenge. Atau mahar sing dijenengi. Tapi itu enggak apa-apa, itu hanya estetika saja. Itu hanya estetika. Estetika itu apa? Yo koncone estes jeruk. Untuk keindahan saja ngoten lho, nggih. Pun. Jadi umum ini manfis sama. Jadi ketika kita ini berbuat baik, berbuat belas kasih kepada makhluk Allah Ta'ala yang ada di muka bumi, maka maka makhluk yang ada di langit itu akan memberikan belas kasih kepada kita. Wal makna lan utawi maknane iku arrahimuna utawi wong kang tumindak welas liman marang makhluk fil ardi kang tetep ing dalam bumi min adamiyin. Saking rupa anak Adam wa hayawanin lan hayawan lam yukmar kang ora den perintah bikotlihi kelawan matenine hayawan bil ihsani kelawan bagusake ilaihim maring man bi husnir rahmani yuksinu ya yuksinu mongko bakal bagusi sapa ar-rahmanu zat kang moho welas ilaihim maring man. Jadi ilaihim maring ar-rahimun. Jadi intinya apa? Bahwa orang-orang yang berbuat belas kasih kepada makhluk yang ada di muka bumi, baik itu manusia, baik itu hayawan, tapi hayawan di sini yang dimasukkan adalah hayawan lam yu'mar bikotlihi, yang mana kita tidak diperintahkan untuk membunuhnya. Karena ada beberapa hayawan itu yang diperintahkan untuk dibunuh ketika kita diganggu. Contohnya apa? Akrob. Akrob niku kala jengking. Kala jengking niki jenengan ajeng disenget kok malah jenengan nambung. Ula niku kan nggih. Nggih. Tapi meskipun demikian membunuhnya tidak boleh dengan menggunakan api. Nggih. Mulane wonten semut ampun diobong. Nggih. Jinapake berarti. Dipites. Pites itu kejem. Nek iso disingkirke ngono. Sebab kita orang ini kadang kalau diganggu hayawan saja kok masya Allah nggih. Kaya penuh dengan dendam. Akhirnya ya nawake dhewe niki dicokot lemut nyamuk niku terus wis di mateni di enek-enek dhewe ini kan kaya ora duwe belas kasih. Mohon nggih. Jadi gak oleh niku. Tidak boleh kok kemudian membunuh hayawan dengan api, tidak boleh. Lah nek nyate piye yo? Nyate kan mungkin disembelih sik, nembe disate. Jadi asyafaqah bil hayawan ini menjadi ajaran agama Islam. Mungkin wonten keterangan niku. Sampai kepada makhluk yang bukan manusia atau makhluk yang tidak berakal itu kita diperintahkan untuk berbuat belas kasih. Irhamu padha welasa sapa sira kabeh man ing wong. Tastatiuna kang kuwasa sapa sira antarhamu ing yen ta welas sapa sira kabeh ing man min asnafi makhluqati saking pira-pira wernane makhluke Allah taala. Walau lan senajan iku ghairu akilin makhluk kang ora duweni akal bisyafaqati ilai alaihim bisyafaqati kelawan melas alaihim ing atase man wa du'aim lan dungaake makhluk lahum marang makhluk birahmati kelawan welas wal mahfirati lan den ngapura atau kelawan pangapura yarhamu mongko bakar melasi kum ing sira kabeh sapa al malaikatu malaikat. Jadi kalau kita berbuat belas kasih kepada makhluk Allah taala dengan cara berbuat baik ya. Kemudian kita juga mampu melakukan hal itu baik kepada makhluknya Allah yang berakal maupun yang tidak berakal, maka Allah akan membalas nanti makhluk yang ada di langit, ya, malaikat dan seterusnya itu akan berbelas kasih kepada kita semua. Artinya apa? Juga akan mendoakan kita.
memintakan kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kita dibelas kasihani oleh Allah Subhanahu wa taala. Mula niki nek kurban ngoten niku nggih sing welas. Nyembelih hayawan kok terus hurung mati krana kesusu. Belum mati ini hayawan. Ya sudah terputus tapi terus kemudian dibeteti langsung. Dan ini termasuk mboten syafaqah bil hayawan niki. Maknane mboten tumindak alus kalih hayawan. Mula hukumnya makruh, Pak. Ya, ini nanti untuk panitia kurban ini. Biasanya seringkali itu kan kalau nyembelih hurung tetap matine, belum dipastikan mati betulan gitu kan. Meskipun dua urat ini sudah terputus, kok kemudian dibeteti, iki termasuk nyiksa hayawan. Mula gak oleh. Usah karo hayawan nek kon ngono apa meneh karo menungso. Iku hewan lho niku. Ya. Jadi harus pelan semuanya itu. Serba kasih sayang. Makanya termasuk makruh itu jenengan ngasah gaman sing dienggo nyembelih hayawan kok ning ngarepe hayawan ini ki makruh niki. Iki kan koyo ngancem to. Gitu. Nek kira jenengan kira-kira piye jenengan biasa ning ngarepe hayawane melas ah. Burung disembelih cok semaput sik. Jangan sampai itu makruh. Termasuk juga nyembelih kok dalu. Itu sebenarnya nggak apa-apa tapi makruh. Kenapa? Karena dikhawatirkan nanti salah sasaran. Karepe disembelih gulune sing kena sikile. Iki mula ampun kesusu. Idul Adha niku wektune petang dina lho niku. Tanggal 10, 11, 12, 13. Nggih, nek perlu diirit. Sedina nyembelih siji. Berarti jenengan nyati terus ya. Jadi dagingnya awet. Tapi nggih ngurusane sing angel. Ya enggak apa-apa, pokoknya pelan saja lah. Makanya begini. Ya. Ini mumpung nyinggung masalah kurban, nyinggung masalah Idul Adha. Salat Idul Adha niku kan beda kali salat Idul Fitri. Dalam hal waktu pelaksanaan atau dalam kesunahannya. Kalau kita salat Idul Adha gitu. Itu kan makannya nanti setelah salat. Tapi nggih sak cukupe. Mungkin malah gak kuat belah. Gitu. Salat Id terus ke susu akhirnya mboten maem. Ya mungkin cok ke susu belai bahkan ke susu selak pingin apa? Mangan daging kurban. Nggih. Ya semoga intine ngeten. Jadi anjuran Allah Ta'ala atau perintah Allah Ta'ala untuk asyafaqah bi makhluqatihi itu artinya adalah tidak hanya kepada makhluk manusia saja yang berakal, tapi juga yang tidak berakal kita harus berbelas kasih. Jenengan kok masak iwak lele misalnya ngoten, kok terus dicemplungke langsung ning gone penggorengan niki kan jenenge gualak niki. Mboten minggalak itu jenenge sadis, tidak punya pri kehewanan. Lha nggih pancen ngoten kok. Gak oleh niku. Jadi kudu di jenengan nek lele niku masyaallah nggih wong dodol lele kan kadang bodoh. Jenengan nate ningali. Mula kula niki mboten doyan lele, Pak. Jadi nek misalnya enten jamuan kok enten lele, cedak-cedak kali kula. Soalnya lele itu mboten kula maem, tidak akan saya makan. Sehingga kalau jenengan mendekati saya itu nanti lelenya tak kasih jenengan nih. Lho niku nek dodol lele niku, kadang kan lele niku dijokok ditotok to. Cuduk. Masyaallah kan kelas nih. Lah jenengan kan disembelih sih. Terus dibeteti. Niku ditutup. Masya Allah, malas. Loh sampai hal yang seperti ini itu diajarkan oleh Rasulullah SAW. Orang itu wa idza dzabhtum falyuhidda syafratahu. Au kama. Jadi nek sampean iki mbelih hayawan, iki kudu dilandhepi. Mula banget gamane dites. Sadurunge dienggo mbelih wedhus dienggo mbelih napa sik? Ya landhep ta ora? Kalau tidak itu menyiksa. Artinya apa? Tidak memperlakukan hayawan kurban dengan syafaqah, dengan kasih sayang. Paham ya? Makanya
ada sapi kurban ini malah dihias-hiasnya diseseneng. Dalune juga nih makam sing cukup. Ngeten lho. Arep disembelih kok dikuyau-kuyau. Sing delok isone diasane ngarep karo dumu enek-enek iki. Bubrah niku. Wedhuse sawanen. Cok matine krana wedi, krana kaget. Krana kaget nggih. Aduh, pun. Birahmati wal maghfirah yarhamukumul malaika. Waman lan utawi makhluk rahmatuhu kang utawi rahmati man iku amatun ngumumi li ahli samai maring penduduk langit alladzina rupane malaikat hum kang utawi ahli sama iku aksarul luwi akeh min ahlil ardi saking ahli bumi. Jadi niki dados keterangan ya, tambahan keterangan bahwasanya ketika kita berbuat baik kepada orang lain, ketika kita berbuat belas kasih kepada orang lain gitu, maka Allah akan menjanjikan bahwasanya penduduk langit itu nanti akan memberikan atau mendoakan kepada kita dengan berbelas kasih atau dengan belas kasih itu, di mana jumlah penduduk langit itu lebih banyak jika dibandingkan dengan jumlah penduduk bumi. Langit itu lebih luas Pak daripada bumi. Wong bumi ini kan macam planet satu saja kan, sementara langit itu bisa ada 9 planet. Bumi sama bintang itu besar mana? Besar bintang. Bintang siji niku luwih gedhe tinimbang bumi. Mula nyanyine niku salah niku kudu dirubah niku. Bintang kecil salah. Harusnya bintang besar di langit yang ganteng. Mboten bintang kecil, bintang ini nyatane gedhe kok. Sampai iso didelok ning gone bumi. Ngono bintang sing paling terang sinare. Jenenge apa? Bintang Suraya. Nah, niki mboten promosi bojo nggih maksudnya. Tapi memang jenenge bintang Suraya. Bon, nggih. Wala yajuzulan ora wenang lisasin kaduwene wong ayat doa apa ayat doa yen to ndongaake sapa man. Li jami'il muslimina maring sekabehane pira-pira wong muslim. Bighafri jami'i dzunubihim kelawan dan ngapura sekabehane pira-pira dosane wong muslim. Tidak boleh bagi orang kok terus kemudian mendoakan ya Allah semoga dosanya si A itu terampuni semuanya. Itu tidak boleh. Paham nggih? Kenapa kok tidak boleh? Itu kan sama halnya dengan au yad'uwa utawa ndongaake sapa wong ifakirin kaduwe wong fakir binahwi mi'ati dinarin kelawan padane 100 dinar walaisa lan ora ana lahu iku keduwe fakir jihatun apa jihatun napa arah yatasahalu kang gampang minda saking mi'atu dinar apa minda saking mi'atu dinar apa dalika mengkono-mengkono jihad. Maksudnya begini, sama halnya dengan kalau kita mendoakan bahwa orang muslim supaya diampuni semua dosanya, itu layaknya seperti kita mendoakan orang fakir. Muga-muga wong fakir niku entuk 100 dinar. Padahal orang fakir itu tidak ada usaha untuk mencapai 100 dinar itu. Itu namanya kan mustahil. Paham nggih? Jadi ndonga niku sing aja sing mustahil. Nggih. Tapi nek jenengan pancen ndongane kaya ngono ya gak apa-apa tapi aja banter-banter. Digeguyu tanggane. Ya Allah Gusti. Muga-muga panjenengan nurunake emas 2 kilo. Iki kan mungkin mesti jamaah ini. Bisik-bisik mawon nek ndonga sekirane urgen, penting utawa sesuatu yang besar itu bisik-bisik. Nggih. Terus aja diceritak-ceritake. Sebab nek diceritake mung digeguyu wong. Kuwe iki aneh-aneh. Umur 80 tahun njaluk anak meneh sepun dia misale ngaten. Nah. Mangkane niku ndonga niku kan bainal jahr wasir. Kan ngoten to, tengene Al-Qur'an genah wonten to dawuh Allah taala. Wala tajhar bi sholatika wala tukhafid biha wabtaghi baina dzalika sabila. Nek donga aja banter tapi aja rindik. Lah terus piye? Tengah.
Balik maneh ning Amin. Ning Amin aja banter-banter banget. Tapi nek bocah cilik mboten napa-napa wong bocah cilik kok. Bocah cilik arep Amin sak kayange mboten napa-napa. Tapi nek sing sepuh ya aja banter-banter nemen, maksudku aja amin. Niku kaya wingi niku critane nggih, mami dadi ra ikhlas. Nek mboten nggih kaget ngoten. Wa yaqulu lan ngucap sapa wong hadza ing iki la doa minar rahmati saking rahmat. Iku minar rahmati saking rahmat. Ngapunten. Wa yaqulu lan ngucap sapa wong hadza wa yaqulu lan ngucap sapa wong hadza utawi iki la doa iku minar rahmati saking rahmat bil khalqi kelawan makhluk. Jadi enggak boleh orang mendoakan sesuatu yang tidak akan terwujud, itu tidak boleh. Mustahil untuk itu terwujud, itu tidak boleh. Meskipun dia beralasan bahwa ini adalah merupakan doa bagi makhluk. Kenapa kok tidak boleh? Li'annahu mukhalifun linususis syar'i. Li'annahu krana sak temene donga, li'annahu krana sak temene wong iku mukhalifun nulayani linususis syar'i maring bira-bira nas syariat. Ya. Sebab tidak ada nas yang menyebutkan bahwasanya kita itu berdoa kok dengan memohon hal-hal yang mustahil aklan nih. Jenengan kok donga ya Allah mugi-mugi kula nom malih. Urusane kaya apa donga kok nom malih iki gak iso. Nggih. Kaya wong kafir nu ya laitani kuntu turaba ya ora mungkin no. Mungkin wong kafir itu kan kalau sudah meninggal itu akan ada penyesalan sehingga sampai memohon kepada Allah Ta'ala supaya diubah kembali menjadi turab yang merupakan materi dari asal penciptaan manusia. Ya nggak mungkin. Laitani kuntu turaba nyesel niku teng wingking. Nggih. Bon nggih. Ru'ya, nah niki wonten cerita niku. Ru'ya dan tingali sapa Al-Ghazali Imam Ghazali fi naumi ing dalam wektu tilem. Fakila mongko den ngendikake lahu marang Imam Ghazali. Maing perkara, maing apa ngoten nggih. Ing perkara fa'ala kang wis tumindak sapa Allah taala bika kelawan sira. Faqala mongko matur sapa Imam Ghazali, faqala mongko dawuh sapa Imam Ghazali. Jadi suatu ketika Imam Ghazali ketika tidur itu ya mimpi. Imam Ghazali tidur mimpi terus kemudian dalam mimpinya itu dia ditanya ya, setelah kamu mati itu Imam Ghazali terus Allah berbuat apa kepadamu? Imam Ghazali kemudian cerita faqala mongko dawuh sapa Imam Ghazali auqafa ngandekake sapa Allah ni ing ingsun bena yadain dalam ngarsane Allah taala waqala lan dawuh sapa Allah taala limarang ingsun bima iku kelawan apa qadimta ngamal sapa sira apa teka sapa sira alayya ing atase ingsun. Imam Ghazali saat itu dalam mimpinya itu ditanya sama Allah Subhanahu wa taala, kamu menghadap saya itu bekalnya apa? Niki mengki kula panjenengan saya ditakoni kabeh lho niki. Nggih, kamu itu menghadap saya itu bekalnya apa? Imam Ghazali akhirnya apa? Fasirtu mongko dadi sapa ingsun adzkuru nutur sapa ingsun amali ing pira-pira amal ingsun. Akhirnya saya bilang kepada Allah, menceritakan kepada Allah, menyebutkan di hadapan Allah amal perbuatan baik saya. Faqala mongko dawuh sapa Allah, lam akbal ora nrimo sapa ingsun ha ing amal. Wa innama lan angin pesine qabiltu nrimo sapa ingsun mingka sanging sira. Dzata yaumin ing dalem suwijine dina nazalat tumurun apa dubabatun laler. Jadi oleh Allah ketika Imam Ghazali itu menceritakan tentang capaian amal perbuatannya yang baik, itu oleh Allah dibantah semua. Amal perbuatan yang saya pertimbangkan dari kami itu hanya satu hal. Satu ketika kami itu ya ada lalat datang. Nggih. Alamida di kolamika ing atase mangsine pulpen ira. Alamida di kolamika. Jadi lalat itu datang terus kemudian menclok tenggene nek pulpen riyen niku mangsi niku kan tutul. Nanti pirsa nggih. Sing sepuh-sepuh biasane nggih mboten mesti pirsa. Jadi teng pondok niku wonten mangsi niku sing modele tutul. Jadi diasa mungkin dibaringi banyu, dibaringi napa niku jenenge pelepahnya pisang untuk tempat. Sehingga kalau maknane ditutul sik terus maknane. Terus sik maknane. Nah, Imam Ghazali suatu ketika
saat menulis kitab itu lalat itu mencelok, Pak. Didiamkan sama Imam Ghazali sampai lalat itu pergi karena kenyang. Oh, ini luar biasa tuh nih. Jadi berarti apa? Rahmatnya Imam Ghazali kepada lalat itu. Dan itu amal yang dipertimbangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan sholat kita, bukan haji kita, bukan zakat kita, bukan tahajud kita, tapi apa? Hanya karena amal perbuatan yang kecil. Mula dhewe niki mboten kenging ngremehke amal perbuatan sing ketok remeh ning gone mripate wong. Hurung mesti sing nyebabke kula panjenengan sedaya mengke manjing tenggene surga niku amal kula panjenengan, tapi karena rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, juga karena kita berbelas kasih kepada makhluk Allah yang lain. Paham gini gini? Paham ya? Nah itu. Jadi batuk ireng niku mboten dadi ukuran. Paham? Atharu sujud itu maknanya mboten mesti batu ireng. Iki kula malah ireng kabeh. Berarti sing batu ireng kalah kali kula. Jadi itu bukan sebagai ukuran gitu loh. Nilai amal seseorang itu yang menilai, yang berhak menilai kan Allah. Wong dhewe niki mboten ngerti kok. Amal kula panjenengan sedaya sing ditampi niku sing pundi mboten paham to. Ya wallahu a'lam wis pokoke ngamal ngoten mawon. Lah ampun. Litasroba supaya ne atau litasroba krana arah ngombe sapa dzubaba mindu saking mika wa antalan hale utawi sira iku taktubu nulis sapa sira fatarokta mongko ninggal sapa sira alkitab bada ing nulis hatta akhodat sehingga ngalap sapa dzubaba haddoha ing bagiane dzubaba rahmatan krana welas biha kelawan dzubaba. Jadi kamu melakukan itulah ketika kamu mau nulis kitab ada lalat kamu berhenti. Setelah sudah kenyang lalat itu kamu melanjutkan nulis. Maka itulah yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa kata Rasulullah? Apa kata Allah Subhanahu wa taala berikutnya? Tsumma qala nuli dawuh sapa Allah taala. Nggih, amdu padha nerusake sapa sira kabeh bi abdi kelawan hamba ingsun iki ilal jannati maring surga. Akhirnya itu yang menjadikan Imam Ghazali di dalam mimpinya itu dimasukkan ke dalam surga bukan karena amal ibadah yang hebat, tapi hanya gegara dia berbuat kasih sayang terhadap lalat. Itu sababiyah itu. Kita nggak bisa tahu apakah amal hebat kita yang diterima oleh Allah, justru bisa jadi atau sebaliknya amal hebat kita tidak diterima, tapi karena menyingkirkan paku ning dalan niki terus mengke dicatet kali Allah taala. Tapi nggih ngeten niki jangan terus kemudian jadi alasan nih wis ngono aku tak ora kurban wis tak nyingkirke paku wae bendina. Nah nek ngoten nggih salah, iku jenenge Gusti Allah diakali. Wa fi qouli sallallahu alaihi wasallam yarhamukum. Nggih, wa fi qouli sallallahu alaihi wasallam lan iki ing dalem dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yarhamukum utawi lafaz yarhamukum. Riwayatan iku ana rong riwayat. Al jazmus wiji jazm ala annahu ing atas sesedune lafaz yarhamukum iku jawabun dadi jawab. Iku jawabul amri dadi jawabe fi'il amar. Wa raf'ulan rupane rafa ala annahu ing atas sesunni lafat iku jumlatun dadi jumlah du'aiyatun kang bangsa du'aiyah. Jadi ada perbedaan seperti tadi yang sudah saya sampaikan cara bacanya. Ada yarhamkum, ada yarhamukum. Tapi cenderung menggunakan yarhamukum karena yarhamukum itu menjadi jumlah du'aiyah yang bermakna bahwa itu mengandung unsur doa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa walan utawi rafa iku aula luwe utama li anna du'a'u krana setuhune dungane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ghairu mardudin ora den tolak. Ya, Kanjeng Nabi nek donga niku mboten nate ditolak. Malah cok ditawan-tawani gitu. Nek kula panjenengan sedaya ora tau ditawani nggih. Dudu nabi kok. Wa min asbabi husnil khatimah. Nah niki penting niki. Nek jenengan pengin husnul khatimah niki. Wa min asbabil husnul khatimah lan iki setengah saking dadi sebab husnul khatimah al muadzabatu utawi nglanggengaken ala hadad doa ing atas ikilah doa. Wa huwa lan utawi hadad doa iku Allahumma akrim hadhil ummatal muhammadiyata. Niki nggih aja salah tafsir nggih, mengke ummatal muhammadiyah terus dimaknani umat kelompok Muhammadiyah. Sing NU ora mlebu niku mboten. Muhammadiyah niku maknane kang bangsa Muhammad, maknane umate Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi nek jenengan itu
pengen husnul khotimah ada beberapa doa yang dianjurkan. Di antaranya adalah Allahumma akrim hadhil ummatal muhammadiyyata bijamili awaidika fid daraini ikraman liman ja'altaha min ummatihi sallallahu alaihi wasallam. Wa min halan iku setengah saking asbabu husnul khotimah al muadzabatu utawi nglanggengaken ala hadat doa ing atas ikilah doa baina sunnati subhi ing dalam antarane salat sunah subuh wa fardhi lan fardune salat subuh wa huwa lan utawi hadat doa iku Allahumma firli ummati sayyidina Muhammad Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad Allahumma afi ummata sayyidina Muhammad Allahumma fad ummata sayyidina Muhammad Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad rahmatan amatan ya rabbal alamin Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammadin maghfiratan amatan ya rabbal alamin Allahumma farih an ummati sayyidina Muhammad farahan ajilan ya rabbal alamin. Pun apal nggih? Jeng di donga diwaca. Nggih mungkin nek mboten apal nggih mengke dituliske ngoten mawon. Pun wa min dalan iku setengah saking asbabu husnil khatimah mulazamatu hadat doa utawi ngelanggengake ikilah doa. Dan ini gampang niki pendek. Wa walun utawi hadat doa iku ya rabba kulli syai'in ya rabba kulli syai'in bi qudratika ala kulli syai'in ighfirli kulla syai'in wala tas'alni an kulli syai'in wala tuhasibni fi kulli syai'in wa'atini kulla syai'in. Isine kulla syai' terus nggih. Nah niki sing rada ndek. Nggih. Mbon diwaca. Nggih. Niki pengin husnul khotimah. Nggih, sing ngaten-ngaten niki nggih insyaallah mustajab. Nggih. Ning dhewe iki kadang ndonga niki ya soale gak diijabahi kadang-kadang terus ragu dhisik. Arep ndonga mamang diijabahi apa ora ya? Nah, ora bakal diijabahi. Mulane ndonga niku sing mantep. Mulane riyen niku ulama-ulama riyen kados Syekh Khalil Bangkalan. Niku menawi ndonga niku ngangge basa Jawa. Nggih. Ngangge basa Jawa. Misale nalikane ana bayi nangis ya niku didongani. Tiri-tiri jabang bayi kedadian saka banyu titik-titik mboten kula omong nggih cep meneng la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah niku Mbah Khalil Bangkalan iki ijazahe ngangge donga Jawa. Donga nyape bocah niku pun nate kula praktekke niku. Nggih. Tengah anak kula piyambak. Tak sapi terus kula ndungone ngangge dungane Mbah Khalil Bangkalan. Nggih Jarmo Ratu. Wah, Syekh bayi lalio banyu susu, ilingo banyu. Terus akhirnya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sewengi benjing pun boten nangis nalikane disapi. Jadi donga niku sing penting mantep. Jenengan kok donga angel ngene bare salat terus gak donga. Mana-man, Pak. Jenengan donga pokoke alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, muga-muga anak kula dadi anak sing saleh salehah. Ya Allah, muga-muga. Tapi nggih aja kaya wingi, ya Allah megono ya Allah. Ayo donga kok megono. Ya Allah emas sak kilo ya Allah. Nggih. Jadi donga niku mboten kudu Arab. Mula jenengan sing mboten saged ngomong Arab niku nggih gak apa-apa donga nganggo basa Jawa. Nggih. Cuman kadang-kadang dhewe iki mantepe ngangge Arab nggih. Padahal Gusti Allah niku kan nggih Maha pirsa to. Donga nganggo bahasa Inggris mboten napa-napa nek jenengan saged to. Enggak apa-apa. Jangan terus kemudian semuanya serba Arab. Nggih, donga. Lah donga niku malih nek menawi jamaah niku langkung mustajabah. Pemene nek wong niku kumpulake niku wis insyaallah dongane mustajab. Lah kita enggak usah terus kemudian menanyakan sing didongake apa ki dhewe gak ngerti maknane. Wis pokoke amin. Amin, amin, amin. Amin. Ya. Niku insyaallah dadi ijabah.
Mula riyen kan enten cerita ana wong kiai ini sampai nyoba niku gak mandi tapi sing diijazahi mandi. Kiai kula niki ben kuat pripun wis maca ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. Dites tenggene kayu jati. Nggih, wit jati ngoten terus ya hayyu ya qayyum tapi macane salah. Akhirnya ya kayuku ya kayumu. Tel tugel. Kiai ini kan bingung. Waduh, lah kok iso? Kiai ini nyoba ternyata mboten hasil. Apa? Urusan mantep ya hati. Donga niku mantep husnudzon marang Allah taala niku insyaallah mangke diijabah kali Allah taala. Gak kudu nganggo bahasa Arab. Mereka dijaliki wong donga niku kula gampang kadang-kadang. Wah niki dagangan kula niki kok angel ngeten mboten payu-payu wis gampang. Ini dongane. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin Allahumma laris. Lah kok dongane ngoten kok? Mantep ora? Ini mboten mantep ya ora laris. Ini mantep insyaallah laris. Nggih. Tapi donga nggih kira-kira aja sampai terus nyuwun perkara-perkara sing mustahil. Mustahil niku mau njaluk nom meneh. Njaluk kuat meneh wis wayahe tuwa kok njaluk kuat. Ya iku mustahil akli niku iku laita-laita niku wis mboten mungkin kaijabah niku. Ya Allah Gusti enom malih ya Allah supadosa mangke saged nganu gitu. Saged nganu. Ini enggak bisa. Wis tuwa ya tuwa ngono mae memang niku. Apa namanya? Sunnatullahnya seperti itu. Ketika kita muda nanti juga akan tua. Ketika hidup kita juga akan mati. Nggih. Kan seperti itu toh. Sing saged bolak-balik niku sugih niku. Sugih melarat iso sugih meneh. Iso melarat meneh iso sugih meneh. Tapi niku tuwa niku mboten saged. Nek enten sing nonton rumuse kula tak nyuwun. Piye carane supaya iso nem meneh. Ada mboten enten rumuse. Ngoten nggih. Lah niki maknane donga niku insyaallah nginjang minggu ngajeng nggih. Ngoten nggih, mugi-mugi manfaat napa ingkang kula panjenengan sinaoni sesareng nggih untuk sementara waktu dereng wonten tanya jawab. Nggih, insyaallah nginjang malih insyaallah. Niki kan nggih mukadimah. Nggih, pertemuan ketiga nanti saya diingatkan supaya ada tanya jawab. Makaten monggo kita tutup sareng-sareng ganti waosan doa kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, 'allimna ma yanfa'una, 'allimna ma jahilna wa dzakkirna ma nasina. Allahumma inna nastaudiuka ma 'allamtana farduddu ilaina inda ihtiyajina ilaih. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.